Mudabari iku adol budak mudabar. Budak mudabar niku budak sing dijanjike merdeka ketika ndorone mati. Otomatis ndekne dadi merdeka budake. Niku diarani budak mudabar. Abarona sapa Qutaibah tu kala ngucap sapa Qutaibah. Hadasana sapa Al-Laisu an Abi Zubairi an Jabirin kala ngucap sapa Jabir. Aktako merdekaake sapa rajulun wong lanang min bani Azrah saking bani Azrah abdan ing budak. Lahu kang iku keduwe rajul anduburi saking sakwuse mati. Anduburi saking sakwuse mati. Jadi ana wong lanang memperdekakan budak tapi merdekane mudabar. Nak wis ndorone mati. Wa balahu nuli tutuk apa dalika mengkonolah iktaka rajul min bani Azrah. Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa Nabi alaka ana ta iku kedue sira malun utawi bondo hairuhu kang seliyane abet. Kala ngucap sapa rajul la mboten. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge iku yastari tuku sapa man hi ing abet minni saking ingsun fastara nuli mongko tuku hu ing abet sapa Nuaim bin Abdillah Nuaim bin Abdillah al-Adawiyu bisama ni miatin kelawan rego 800 apa nih bisa manimi ati dirhamin kelawan rego 800 dirham. Faja'an nuli teka bihi kelawan nggawa sama nimiah dirham. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadafa'an nuli ngowehake sapa Nabi ha ing sama nimiah dirham. Ilahi maring rajul. Sumangkala nuli dawuh sapa Nabi, ibda ngawitana sapa sira binafsika kelawan awak sira. Fata sodak nulim beneran no sapa sira alaiha ing atase nafsik fa in fadulan nuli lamun turah apa seun suwiji-wiji fali ahlika mongko iku kedue kanggo keluarga sira fa in fadulan nuli lamun turah min ahlika saking keluarga ira apa seun suwiji fali di karabatika mongko iku kedue kerabat cedhak sira. Akhire budak mudabar niku malah ditumbas karo Nabi. Ditumbas karo sapa iki Nuaim bin Abdillah dengan harga 800 dirham. Fa in fadulan nuli lamun turah apa saman niku wau min dzikarabatika saking kerabat sira apa seun suwiji-wiji fa kadha mongko iku kaya mengkonolah yatama wa hakadalan masakin wa hakadalan dil qarib iku wau cara dene engko nak kowe turah kuwi gawe keluargamu ya wehno kerabat dekatmu. Nak turah ya gawe bocah-bocah yatim. Hakada ning kene pertama yatama. Wa hakada ning kene sing nomor berikutnya apa masakin. Wa hakada ning kene jaril kurba, tangga-tangga bocah cedhak. Yaqulu dawuh sapa Nabi baina yadaika ing dalem antaraning ngarep sira wa an yaminika lan saking arah tengen sira wa an shimalika lan saking kiwa ira. Dalam arti kiwa tengenmu. Abarana sapa Ziyad bin Ayyub kala ngucap sapa Ziyad hadasana sapa Ismail kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Ayyub an Abi Zubairi an Jabirin apa ana rajulan sedene wong lanang minal ansori saking kaum Ansor yukalu diucapake lahu maring rajul sapa Abu Madhkurin Abu Madhkur iku aktaka merdekaake sapa rajulan minal ansor hulaman ing bocah nom lahu kedue rajul anduburin saking sakwuse mati yukalu kang diucapake lahu maring hulam apa ya sapa Yakub lam yakun kang ora ana lahu iku kedue rajul apa malun bondo hairuhu kang seliyane hulam pada anuli ngundang bihi kelawan hulam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fangkola nuli dawuh sapa Nabi man utawi sapa wong iku yastari tuku sapa man hi ing hulam. Sapa sing meh tuku iki budak iki?
Fastaro nuli tukuhu ing hulam sapa Nuaim bin Abdillah Nuaim bin Abdillah bisama nimiati dirhamin kelawan rega 800 dirham. Fadafa'an nuli ngowehake sapa Nabi ha ing samane mi'ah ilaihi maring rajul wa qala lan dawuh sapa Nabi idza kana ing dalem nalikane ana sapa ahadukum salah sijimu kabeh iku fakiron fakir melarat falyabda mongko ngawitana sapa ahadukum binafsi kelawan awak dhewe ne ahad yo gawe awak musik fa in kana nuli lamun ana sapa ahad iku fadlan turah fa ala ayalihi mongko iku gedhuwe keluargane ahad nek awakmu wis kecukupan yo wenehno dulur-dulurmu keluargamu. Fa in kana nuli lamun ana apa sing rupane samane mi'ah dirham iku wau iku fadlan turah fa'ala qarabatihi mongko iku kedue kerabat dekate ahad au ala dzirahimi utawa iku kedue kerabat tunggal rahim. Fa in kana nuli lamun ana apa saman iku fadlan turah fa hauna mongko ing dalem kono-kono panggonan wa hauna lan ing dalem kono-kono panggonan abarona sapa Muhammad bin Huwailana kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Waqiun kala ngucap sapa Waqi hadasana sapa Sufyan wa ibnu Abi Khalidin an Salamat bin Kuhailin an Antain an Jabirin apa ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ba'atul sapa Nabi al-mudabbar ing budak mudabbar. Beul mukatab iku adul budak mukatab. Budak mukatab kuwi budak sing nyicil awake dhewe gawe merdeka. Abarona sapa Qutaibah bin Sa'idin, kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Ibnu Syihabin an Urwata an Aisyata. Abaron ngabarake sapa Aisyah hu ing Urwah. Ana Barirah tasdune Barirah iku jaat teko sapa Barirah Aisyah ta ing Aisyah tastainu halin jaluk tulung sapa Barirah ha ing Aisyah fi kitabatiha ing dalem mukatabe Barirah sayan ing suwi-wiji Barirah pengin nyicil awake dhewe gawe merdeka. Faqalat nuli ngucap laha maring Barirah sapa Aisyah tu Aisyah irji'i baliyo sapa sira ila ahliki maring keluarga sira. Fa in ahabbu nuli lamun seneng sapa ahlik an akdiya ing yen toh mbayar sapa ahlik anki hale dadi gandene sira kita bataka ing cicilan sira kono kowe bali ning omah sik kono nembungo keluargamu menawa keluargamu iso mbayar cicilanmu wa yakunu lan ana apa wala uki warisan sira iku li kedue ingsun fa'altu mongko agawe sapa ingsun fa zakarat nuli nutur sapa Aisyah dzalika ing mengkonolah fa'ilin ing buri fadzakarat nuli nutur dzalika ing mengkonolah irji'i ila ahlika sapa Barirah tu Barirah li ahliha maring keluargane Barirah fa'apau nuli padha wegah sapa ahliha wa qalu lan padha ngucap sapa ahliha in saat lamun karep sapa Aisyah antah tasiba ing yen toh nyono sapa Aisyah dalam arti yo didol iku wau alaiki ngatasé sira faltaf al mongko becik agawe sapa Aisyah wayakuna lan yen tohono lana iku kedue sira apa wala uki warisan sira fadzakarat nuli nutur sapa Aisyah zalika ing mengkono lah faltaf al li Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala nuli dawuh laha maring Aisyah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibta'i tukuna sapa sira wa atiki lan merdekakna sapa sira fa inal wala'a krana sedune waris iku liman kedue wong ataka kang merdekake sapa man sumangkala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma iku apa balu aqwamin utawi tingkae kaum yas tarituna kang gawe syarat sapa aqwam suruton ing syarat ing biro-biro syarat laisat kang ora ana apa surut iku fi kitabillah ing dalem kitabe Allah kok nggawe syarat dhewe ora sesuai kitabe Allah faman monggo utawi sapa wong iku istara tong gawe syarat sapa man sayan ing suwiji-wiji laisa kang ora ana apa sarton iku fi kitabillah ing dalem kitabe Allah falaisa monggo ora ana sapa apa syarat iku lahu hak kedue man ngono kuwi ora berlaku syarate wa in istaratolan lamun gawe syarat sapa man
mi'ata sartin wa in syarata senajan gawe syarat sapa man mi'ata sartin ing 100 syarat wa syurutu wahi utawi syarate Allah wa syartu wahi utawi syarate Allah iku ahakun luweh hak wa autsakulan luweh kukuh walaupun menungso kuwi nggih syarat 100 iku isih luweh kuat syarat sing ditentuke dening Gusti Allah. Al mukatabu iku budak mukatab yubau kang didol sapa mukatab qabla ayak dia ing dalem sadurunge yen toh nglunasi sapa mukatab min kita batihi saking akad cicilane mukatab sayan ing suwi-wiji. Abarona sapa Yunus nu Abdil A'la kala ngucap sapa Yunus ambana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin ahbarone sapa rijalun min ahlil ilmi saking ahlining ilmu minhum iku setengah saking rijal Yunus utawi Yunus walaitsulan lais Ana Ibnu Syihabin yastuni Ibnu Syihab iku ahbaru ngabarake sapa Ibnu Syihab hum ing rijal an Urwata an Aisyata ana hasrune Aisyah iku kolan ngucap sapa Aisyah ja'at teko sapa Barirah tu Barirah ilayya maring ingsun faqalat nuli ngucap sapa Barirah ya Aisyah tu hai Aisyah ini sedune ingsun iku katab tu akad cicilan ingsun ahli ing keluarga ingsun alatis I awakin ing atase 9 ukiyah fikuli amin ing dalem saben-saben tahun dicicil setiap tahunnya bayar 9 ukiyah ukiyatun utawi sa ukiyah iku fa'a ini mitulungano sawa sira ni ing ingsun walam takun lan ora ana Walam takun lan ora ana sapa Barirah iku wau iku qadot mbayar sapa Barirah min kita batiha saking cicilane Barirah sayan ing suwi-wiji yang ora ditepati cicilane faqalat nuli ngucap sapa Barirah laha fa'ile ning mburi faqalat nuli ngucap laha maring Barirah sapa Aisyah tu Aisyah wa nafisat lan seneng sapa sira fiha ing dalem Barirah irji'i baliya sapa sira ila ahliki maring keluarga sira fa in ahabbu nuli lamun seneng sapa ahli an aktia ing yen toh aweh sapa sira hum ing ahlik zalika ing mengkonolah tis'a iku wau jami'an halis kabehane wa yakunu lanono wayakuna atau pening in ahabu wayakuna lan lamun ono apa ahlak apa wala wayakuna lan yen toh ono apa wala uki warisan sira iku li keduwe ingsun fa'al tumangka agwe sapa sira fadhahabat nuli lunga sapa Barirah tu Barirah ila ahliha maring keluargane Barirah fa'aradot nuli nawaake sapa Barirah dalika ing mengkonolah yakunu wala uki iku wau alaihim ing atase ahli fa'abau nuli padha wegah sapa ahlika wa qalu lan padha ngucap sapa ahline ya keluargane Barirah insaat lamun karep sapa Aisyah antah tasiba ing yen toh ngitung-ngitung sapa Aisyah alaiki ing atase sira faltaf al mongko agya sapa Aisyah wa yakuna lan yen toh ana apa dalika mengkono lah wala ya warisan niku lana kedue sira fadzakarot nuli nutur dalika ing mengkono lah yakuna dalika lana sapa Aisyah tu Aisyah li Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala nuli dawuh sapa Rasul la yamna'u ora nyegah ki ing sira apa dalika mengkono lah syarat minha saking yakuna dalika lana ibta'i tukuna sapa sira wa atiki lan merdekakno sapa sira fa inal wala'a krana sedune warisan iku liman kedue wong ataka kang merdekake sapa man fa fa'alat nuli gawe sapa Aisyah wa komalan jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam finasi ing dalem menungso fahamidan nuli muji sapa Nabi Allah ing Allah sumangkala nuli dawuh sapa Nabi ana ba'du anapun sakwise hamdalah fama mongko iku apa balunasi utawi tinggai menungso yastarituna kang gawe syarat sapa nas suruton ing pira-pira syarat laisat kang ora ana apa surut
iku fi kitabillah ing dalam kitab Allah. Man utawi sapa wong iku istarata nggih syarat sapa man syarton kelawan syarat. Laisat kang ora ana apa syarat iku fi kitabillah ing dalam kitab Allah. Fa huwa mongko utawi syarat iku batilun batal. Wa in kana senajan ana apa syarat iku mi'ata syartin satu syarat. Faqadha Allahi mongko utawi keputusane Allah iku ahakku luwih hak. Wa syartu wahyu utawi syarate Allah iku ausaku luwih kukuh. Wa innamal wala'u anapun utawi warisan iku liman keduwe wong akta kang merdekaake sapa man. Baiul wala'i iku adol warisan. Akhbarana sapa Ismail bin Mas'udin kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Khalidun kala ngucap sapa Khalid hadasana sapa Ubaidullah an Abdillah bin Dinarin an Abdillah radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah sunni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nah nyegah sapa Nabi an bai'il wala'i saking adol warisan. Iki kaya pepelinge kula njenengan sedaya aja seneng adol warisan. Nak saged perintah Nabi niku kowe adol tanah hasile ya tukokno tanah meneh. Adol tanah hasile tukokke tanah meneh ben ora entek. Bismillahirrahmanirrahim wa an hibatihi lan saking ngowehake waris. Ambarana sapa Qutaibah bin Sa'idin kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Malikun an Abdillah bin Dinarin an Ibni Umar apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nah nyegah sapa Rasul an bai'il wala'i saking adol warisan. Aja seneng banggake warisan ana apa-apa gemblonge diris warisane didol pengen apa sithik dol warisane suwe-suwe entek karepe dhewe. Lah piye mung isone ngentekke ora iso ngentukke. Lah kuwi rata-rata menungso ngono kuwi. Ora iso ngentukke mung isone ngentekke. Nek kowe seneng kok ana wong seneng adol warisan ya ndelalah warisane entek ludes. Pengen butuh apa-apa didol, butuh apa-apa didol. Tur kudu dieling jenengan kok dibagi warisan model piye wae. Panggonane ning endi ombone sepira aja kakean maedu ditampa kanthi legawa iku nalikane kula njenengan sedaya iso nampa iku iso dadi jalarane dalane rezekine mbukak saya apa akeh. Ambarana sapa Ali bin Khujrin kala ngucap sapa Ali hadasana sapa Ismail bin Ibrahim an Subata an Abdillah bin Dinarin an Ibni Umar kala ngucap sapa Ibnu Umar nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'il wala'i saking adol warisan wa an hibatihi lan saking wehake waris. Bai'ul ma'i ku adol banyu. Abarana sapa Al-Husain bin Huraitsin kala ngucap sapa Al-Husain hadasana sapa Al-Fadl bin Musa As-Sinaiyu an Husain bin Waqidin an Ayyuba As-Sahtiyani an Ata'in an Jabirin apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku nah nyegah sapa Nabi an bai'il ma'i saking adol banyu. Misalkan kowe lho iki sumur-sumurku kok. Iki kan banyune ya saka ning daerahku. Lurung tentu iso uga sumurmu kuwi ya nyerap banyu saka daerah-daerah yang lain. Misalkan kowe gawe sumur ning kene, apa mesti banyune saka sumber tanah mriki tok? Ya iso uga saka arah lor kono, iso uga sing saka kulon kono ya banyune melu kesedot sumurmu. Apa meneh nak banyu sumurmu kuwi sumur sing jero utawa sing terkenal kaya apa sumur bor ngono kuwi mau. Apa mesti kuwi saka tanahmu kabeh banyune? Iso uga ya saka tanah-tanah liyane. Ambarana sapa Qutaibah wa Abdul Wahib bin Muhammad bin Abdurrahman wal lafdzu tawillah wal hadis iku lahu kedue Muhammad. Kala ngucap sapa Qutaibah karo Abdullah hadasana sapa Sufyanu an Amr bin Dinarin kala ngucap sapa Amr sami tu krungu ingsun Abal Minhal ing Abal Minhal yaqulu hale ngucap sapa Abal Minhal sami tu krungu ingsun Iyas sabna Umar ing Iyas bin Umar wa qala lan ngucap sapa Iyas marotan ing dalem ambalan sepisan Ibna Abdin ing Ibna Abdin yaqulu hale ngucap sapa Iyas bin Umar sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yanha halnya sapa Rasul an bai'il ma'i saking adol banyu. Karena air ini bersifat apa umum, semua orang boleh menggunakan. Kala ngucap sapa Qutaibah lam afqah ora paham ingsun anhu saking bai'il ma'.
ba'da hurufi Abil Minhali ing sebagiane riwayate Abil Minhal. Huruf ning kene maknane iki apa riwayat utawa redaksi sing disampaike Abil Minhal iku wau. Kama aratu kaya oleh ngarepake sapa ingsun bi fadil mai iku adol turahane banyu sing turah ruah. Abarona sapa Qutaibah bin Sa'idin kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Dawud an Amrin an Abil Minhali an Iyasin apa ana Rasulullah wa isdune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sapa Nabi an bi fadlil ma'i saking ngadol banyu sing turah wa ba'alan adol sapa qayyimul wahati wong kang ngopeni banyune tanah fadlama ing turahe banyu fadlama ilwahati ing turahe banyu tanah fakarihan nuli geting hu ing baik sapa Abdullah ibnu Amrin Abdullah bin Amr lah kok iso lha iya ya walaupun kuwi sumure panggonane ning tanahmu urung tentu kuwi banyune saka tanahmu tok iso uga ya nyerap saka daerah-daerah tanah yang lain. Barona sapa Ibrahim bin Hasani an Hajjajin kala ngucap sapa Ibrahim kala ngucap sapa Ibnu Jurejin barone sapa Amr bin Dinarin apa ana Abal Minhal isne Abal Minhal iku ahbaru ngabarake sapa Abal Minhal hu ing Amr ana Iyas bin Abdin ing setune Iyas bin Abad iku sahiban Nabi iku sahabate Nabi kala ngucap sapa Iyas la tabiu ojo adol sapa sira kabeh fadlal ma'i ing banyu sing turah fa inna nabiyya karana sedune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku naha nyegah sapa Nabi an bi fadlil ma'i saking adol turahane banyu beul khamri ku adol minuman keras ambarana sapa Qutaibah an Malikin an Zaid bin Aslamah an Ibni Wa'lata al-Misri anahu setuhune Ibni Wa'lah iku sa'ala takon sapa Ibni Wa'lah Ibnu Abbas dan Ibnu Abbas amma saking perkara yuk soru kang ngumumi apa maminal inabi saking anggur kala ngucap sapa Ibnu Abbas ahda awe hadiah sapa rajulun wong lanang li Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam rawiyata khamrin ing sakwadahi khamr faqala nuli ngucap lahu maring rajul sapa nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi suatu ketika iku ana wong paring hadiah ning Nabi. Ning hadiah kuwi mau diwadahi apa wadah saka apa khamr. Dawe ngene, hal alim ta ana to ngerti sira ana wa ing sedune Allah iku harrama ngaramake sapa wa ha ing khamr. Lha kowe ora ngerti. Nek khamr iku diharamno dening Gusti Allah. Fasar nuli ngomong alon-alon sapa rajul walam afham lan ora paham sapa rajul ma ing perkara sar kang ngomong alon-alon sapa rajul kama aratu kaya oleh ngarepake ingsun fasal tunuli takon ingsun insanan ing menungso ilajan bihi maring sisai rajul faqala nuli ngucap lahu maring rajul sapa nabi lha ana wong lanang ngono kuwi diwenehi dilokke dening nabi hal alim ta'anna wa haramaha malah wong sing diomong iki malah bingung takok kanca-kancane sing ning sisai harus ditakoki nabi didhawuhi meneh bima kelawan apa saror ta ngomong alon-alon sapa sira hu ing rajul lha ngomong alon-alon ana apa kala ngucap sapa Ibnu Abbas amar tu perintah ingsun hu ing rajul ayabi ing yen to adol sapa rajul ha ing khamr sing rupane orang minuman keras tapi apa rawiyata khamrin wadah sing hadiah iku mau saka minuman keras. Faqala nuli dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam innal ladzi setuhune perkara harrama kang ngaromake sapa Allah surbaha ing ngombe alladzi iku harrama haram baiha ing ngedol alladzi lho perkara sing diharamke Gusti Allah kuwi ora entuk didol
Iki lho, innal ladzi harrama syurbaha harrama bai'aha. Perkara sing diharamake ora entuk dikonsumsi ya juga dilarang untuk dijual belikan. Fa fatahan nuli buka sapa rajul al-mazadataini ing gembes loro hatta dhahaba sehingga ilang apa ma khomer fihi ma kang ing dalem mazadatain. Akhire dibuak kuwi banyune. Banyu apa banyu khomeri. Hadasana sapa Mahmud bin Ghailan, kala ngucap sapa Mahmud. Hadasana sapa Waqi'un. Kala ngucap sapa Waqi'. Aja terus unan-unan. Lho, kula kan mboten konsumsi, tapi kula adol ya padha wae. Meh adol meh sing konsumsi sing tuku padha dosane. Wong adol barang sing napa haram. Kala ngucap sapa Waqi' hadasana sapa Sufyanu an Mansurin an Abi Dzuha an Masrukin an Aisyah ta. Kala ngucap sapa Aisyah lama nazalat ing dalam semangsane temurun apa ayatul riba ayat sing jelasake riba. Koma mongko jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal minbari ngatasé mimbar. Fatala nuli macaake sapa Nabi huna ing ayat riba iku wau alan nase ngatasé menungso. Sumaharrama nuli ngaramake sapa Nabi at-tajarata ing dagangan fil khamri ing dalem minuman keras. Babu bai'il kalbi ku bab adolasu. Hadasana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Ibnu Syihabin an Abi Bakr bin Abdurrahman bin Al-Harits bin Hisyamin apa anahu satuhune Abi Bakar iku sami krungu sapa Abi Bakar Aba Mas'ud ning Aba Mas'ud Uqbah tabna Amrin ya Uqbah bin Amr wa qala ngucap sapa Uqbah nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an samanil kalbi saking regane anjing wa mahril bahiyi lan bayar lonte wa khulwanil kahini lan ngopahi tukang ramal. Aja dimaknani dukun. Kahin iku apa-apa ramal. Wa khulwanil kahini lan ngupahi utawa mbayar peramal. Abarana sapa Abdurrahman ibnu Abdullah ibni Abdul Hakami. Kala ngucap sapa Abdurrahman. Hadasana sapa Sa'id bin Isa. Kala ngucap sapa Sa'id. Amba'ana sapa Al-Mufaddal ibnu Fadhalata an Ibni Jurayjin an Atha ibni Abi Rabahin an Ibni Abbasin. Kala ngucap sapa Ibni Abbas. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi asya'a ing dalem suwiji-wiji harama kang wis ngaromake sapa waha ing asya wa samanul kalbilan regane asu. Maiku perkara ustusnia kang dikecualiake apa mah. Ambarane sapa Ibrahim bin Hasan kala ngucap sapa Ibrahim ambana sapa Hajjaj bin Muhammadin an Hammad bin Salamata an Abi Zubairi an Jabir bin Abdullah apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nahanya kasaba Rasul an samanil kalbi saking regane asu wasinauri lan kucing ila kalbi soidin kejaba anjing gawe berburu kecuali ana istisnae pengecualiane apa anjing sing untuk berburu. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman hadza utawi ikilah hadis iku munkirun diingkari. Beul khinziri iku adol celeng. Wakeh kan ra. Ana celeng, ana babi, ana genjik, kan sak pirang-pirang. Iku sak peranaan kabeh iku. Ambarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Yazid bin Abi Habibin an Atha ibni Abi Rabahin an Jabir ibni Abdullah an Husdune Jabir iku sami krungu sapa Jabir Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kulo hale dawuh sapa Nabi amal fathi ing dalem tahune Fathu Makkah wa wa tawi Nabi iku bimakah ing dalem Makkah inna wa hasdunya wa Rasulullah lan Rasulullah iku harama ngaromake sapa Allah bai al khamri ing adol minuman keras wal maitati lan batang wal khinziri lan celeng wal asnami lan pira-pira patung. Fakilan nuli diucapake apa sing diucapake ya Rasulullah itu Gusti Rasul araita nata nyeritani sapa sira suhumal maitati ing pira-pira gajahe batang
Fa inahu krana setuhune suhum iku yutla diolesi iku yutla diolesi biha kelawan gunakake suhum apa asufunu biro-biro prau. Lah Nabi terus pripun saiki hukume gajahe batang mergo prau-prau iku wau diolesi nganggo gajahe batang. Wayut dahanu lan dilengoni biha kelawan gunakake suhum apa aljuludu biro-biro kulit. Wayastas bihulan digawe lampu biha kelawan gunakake suhum sapa annasu menungso. Kuwi minyake lengone gajah iku mau nggih digawe cara saiki lampu. Lek cara dhisik kuwi apa? Sentir. Iku pripun? Faqala nuli dawuh sapa Nabi, la ora mboten angsal. Wa utawi suhum iku haramun haram. Mergo kuwi apa? Saka apa? Batang. Berbeda lagi ketika saka batang kuwi berbentuke apa? Kulit ketika sudah disamak itu menjadi apa? Suci. Waqala lan ngucap sapa Rasul, waqala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda zalika ing dalem nalikane mengkonolah dawuhe Nabi sing rupane harrama bai al khamri wal maitah iku wau qatala muga-muga nglaknati sapa wa Gusti Allah al yahuda ing wong Yahudi inna wa hastune Gusti Allah iku lamma harama ing dalam semangsane ngaromake sapa Allah alaihim ing atase Yahud suhumah ing pira-pira gajehe batang jamalu mongko nglelehake sapa Yahud hu ing suhum summa ba'u nuli adol sapa Yahud hu ing suhum fa'akalu nuli mangan sapa Yahud samanahu ing bayarane utawa regane suhum iku engko malah kaya tingkahe apa wong Yahudi sing dilaknati dening Gusti Allah mergo adol gajehe apa batang sing dilelehke terus didol. Lah duwite sing saka batine iku wau saka barang gajah sing didol iku wau gawe apa mangan. Bi'udhira bil jamali iku adol pajangane unta. Abarone sapa Ibrahim ibnul Hasani an Hajjajin kala ngucap sapa Hajjat kala ngucap sapa Ibnu Jurejin abarone sapa Abu Zubairi ana husnul Abu Zubair iku sami krungu sapa Abu Zubair Jabiran ing Jabir yaqulu hale ngucap sapa Jabir nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i dzirabil jamali saking adol pajangane unta wa an bai'il ma'ilan saking adol banyu wa bai'il arilan saking adol lemah lil harsi krana gawe perkebunan ya bi'u tuku sapa ar-rajulu wong lanang ardohu ing lemahe rajul wa ma'ahu lan banyune ardu fa andzalika mongko saking mengkonolah bai'il ar nah nyegah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abarana sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq hadasana sapa Ismail bin Ibrahim an Ali bin Hakami wa ambana sapa Humaid bin Mas'adah kala ngucap sapa Humaid hadasana sapa Abdul Warithi an Ali bin Hakami an Nafi'in an Ibni Umar kala ngucap sapa Ibni Umar nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an asbil fahli saking mateni pelen kuwi kewan sing lanang sing gawe ngawini sing wedok-wedok kuwi misalkan wedhus siji pelen fahl iku sing lanang anak sat iku sing wedok misalkan lanange siji wedoke papat ngono kuwi. Abarana sapa Isma ibnul Fadli kala ngucap sapa Isma hadasana sapa Yahya bin Adam an Ibrahim bin Humaidin Arwasi kala ngucap sapa Ibrahim hadasana sapa Hisyam bin Urwata an Muhammad bin Ibrahim bin Harisi an Anas bin Malikin kala ngucap sapa Anas ja'a teka sapa rajulun wong lanang min bani Soqi saking bani Soqi ahada bani Kilabin yo salah sijine bani Kilab ila Rasulillahi maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alan nuli takon sapa rajul hu ing Nabi an asbil fahli saking mateni pelen ki ya sing lanang. Fanaha nuli nyegah sapa Nabi
hu ing rajul andalika saking mengkonolah be yo adol kuwi mau adol asbil fahli ku mau. Faqala nuli dawuh sapa nabi inna sedune kita iku nukrimu mulyaake sapa kita ala dalika ing atase mengkonolah asbil fahli adol pelen dalam arti adol mani. Dalam arti ana wedok, ana wedhus wedok, lah pengen genlek meteng. Akhire dikawinke karo wedhus lanange tanggane. Kuwi jenenge asbil fahli. Utawa duwe unta wedok pengen lek ndang meteng untane nyewa unta lanang kon ngawini. Lah kuwi jenenge asbil fahli. Kuwi dilarang dening Nabi. Hadatsana sapa Muhammad bin Basyarin an Muhammadin. Kula ngucap sapa Muhammad. Hadatsana sapa Syu'batu anil Mughirah kala ngucap sapa Mughirah sami tu krungu ingsun Ibnu Abi Nu'min ing Ibnu Abi Nu'min kala ngucap sapa Ibnu Abi Nu'min sami tu krungu ingsun Abu Hurairah ta ing Abu Hurairah yaqulu hale ngucap sapa Abu Hurairah nah nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ankas bil hajami saking kerjane tukang cantuk utawa tukang bekam. Wa an samanil kalbi lan saking regone asu. Wa an asbil fahli lan saking manine pelen. Abaroni sapa Muhammad bin Ali bin Maimunin. Kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Muhammadun. Kala ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Sufyanu an Hizamin an Ibni Abi Nu'min an Abi Sa'idin Al-Khudri. Kala ngucap sapa Abi Sa'id. Kala ngucap sapa Abi Sa'id. Nahanya ka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An asbil fahli saking adol manine pelen. Abarona sapa Wadil ibnu Abdil A'la. Kala ngucap sapa Wadil hadatsana sapa Ibnu Fudailin anil A'masi an Abi Hazimin. Kala ngucap sapa Abi Hazim nahanya gah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An thamanil kalbi saking regone asu wa asbil fahli lan saking manine pelen. Ar-rajulu iku wong lanang. Yapta'u kang ngadol sapa rajul al-bai'a kelawan adol fayaflisu nuli bangkrut sapa rajul wayu jadulan ditemu sapa almuta'u apa almuta'u bondo dagangan biainihi kelawan wujude mubta'. Abarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadatsana sapa Al-Laisu an Yahya an Abi Bakr bin Hamzin an Umar bin Abdul Aziz an Abi Bakr bin Abdurrahman bin Al-Harits bin Haisam an Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi ayu mamri'in utawi endi-endine seseorang iku aflasa bangkrut sapa imri'in. Aflas iku maknane apa? Bangkrut. Makane ana nganti semboyan gawe cah pondok. Man laisa lahul fulus fahuwa mampus. Duit receh ora duwe. Suma wajadan uli nemu sapa rajulun wong lanang indahu ing dalem sandinge rajul sil'atahu ing dagangane rajul bi aniha kelawan wujud nyatane sil'ah. Fahuwa mongko utawi rajul iku aula luweh berhak bihi kelawan sil'ah min hurihi tinimbang liyane rajul. Ambarani sapa Abdurrahman ibnu Khalidin wa Ibrahim ibnul Hasani walaf dutawi lafal hadis iku lahu kedue Ibrahim. Kala ngucap sapa Ibrahim hadatsana sapa Hajjaj ibnu Muhammadin. Kala ngucap sapa Hajjat. Kala ngucap sapa Ibnu Jurayjin. Ambarani sapa Ibnu Abi Husainin anna Abu Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazmin sedune Abu Bakar iku baru ngabarake sapa Abu Bakar hu ing Ibnu Abi Husain apa anak Umar bin Abdul Aziz sedune Umar bin Abdul Aziz iku hadasan ceritane sapa Umar bin Abdul Aziz hu ing Abu Bakrin an Abi Bakr bin Abdurrahmani an hadisi Abi Hurairah ta saking hadisi Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli saking wong lanang yuk dimu kang bangkrut sapa rajul idza wujida ing dalem nalikane ditemu indahu ing dalem sandinge rajul apa almata'u bondo bi ainihi kelawan wujud nyatane mata
wa arafa lan kenal utawa ngerti sapa rajul hu ing mata annahu ing setuhune mata iku li sahibihi keduwe wong kang duweni mata alladzi ba'a kang wis tawadul sapa sahib ba'ahu hu ing mata iku wau alladzi ba'a kang wis tawadul sapa sahibul hu ing mata. Ambarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin hadasani sapa Al-Lais bin Sa'din wa Amr bin Al-Harits an Bukair bin Asyadji an Iyadz bin Abdillah an Abi Sa'id Al-Khudri kala ngucap sapa Abi Sa'id usiba dikenani sapa rajulun wong lanang fi ahdi Rasulillah ing dalem zaman sugeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi thimarin ing dalem buah ibta'a kang tuku sapa rajul ha ing thimar wa katsura lan akeh apa denuhu utange rajul kanggolan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaddaku sedekah sapa sira kabeh alaihi manfaati ing atase rajul fatasaddaku nuli padha sedekah sapa nas alaihi ing atase rajul walam yabluh lan ora tutuk apa dalika mengkonolah tasaddaku wa fa'adainihi ing nyarutang utange rajul kanggolan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khudu jubu'a sapa sira kabeh ma ing perkara wajatum kang nemu sapa sira kabeh walaisa lan rana lakum iku lakum kedue sira kabeh apa ila dalika kejaba mengkonolah ma wajatum ar-rajulu iku wong lanang ya biu kang ngadol sapa rajul asil anta ing dagangan fayastahiqu nuli amrih ngahaki ha ing sil'ah sapa mustahikun wong kang ngahaki ambaroni sapa Harun bin Abdillah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Hammad bin Mas'adata an Ibnu Jurayj an Ikrimah bin Khalidin kala ngucap sapa Ikrimah hadasani sapa Usaid bin Khudair bin Simakin apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kadha mutusi sapa nabi anahu sedune kelakuan iku idza wajada napa wahadan iku idza wajada ing dalem nalikane nemu sapa rajul ha ing sil'ah fi yadi rajuli ing dalem kekuasaane wong hairi kang seliyane rajul hairil muttahami kang ora di salah sangka dalam arti memang itu betul barang sing awak dhewe duweni ning digunakake wong liya fa insaan nuli lamun ngarepake sapa rajul akhoda mongko njupuk sapa rajul ha ing sil'ah salan kowe duwe sarung ndelelah sarung kuwi sarung dagangan kowe wis ngerti nek kuwi modele motive kuwi nggonmu ndelelah kok dienggo wong tapi urung dituku bima kelawan perkara istara kang gawe syarat sapa rajul ha ing sil'ah wa insa'ala lamun karep sapa rajul ittaba'a mongko ngetutake sapa rajul syarikahu ing malinge sil'ah wa qadolan mutusi sapa rajul bida wa qadolan mutusi fa'ile nimburi wa qadolan mutusi bidzalika kelawan mengkonolah idza wajada fi yadi rajul sapa Abu Bakar wa Umarulan Umar ambarona sapa Amr bin Mansurin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Sa'id bin Dzu'aibin kala ngucap sapa Sa'id hadasana sapa Abdur Razzaq an Ibnu Jurayj walaqad ahbaro lan yakti teman-teman ngabarake ni ing ingsun sapa Ikrimah bin Khalidin apa ana Usaid bin Khudair jenenge Usaid bin Khudair al-Ansariyah summa ahada bani Haritsah nulis salah sijine bani Haritsah iku ahbaro ngabarake sapa Usaid hu ing Ikrimah anhu sedune Usaid iku kana ana sapa Usaid iku amilan dadi amil alal Yamamah ing atase Yamamah wa anna Marwan lan sedune Marwan iku kata bakirim surat sapa Marwan ilaihi maring Usaid ana Muawiyah ta sedune Muawiyah iku kata bakirim surat sapa
Muawiyah ilaihi maring Marwan anna ayyuma rajulin setuhune utawi endi-endine wong lanang iku surika dicolong minhu saking ayyuma rajul sapa sarakotun maling ketika ana wong barenge dicolong fahuwa mongko utawi ayyuma rajul iku ahakku luwih berhak biha kelawan sarokoh haitsu wajada ing dalem selagine nemu sapa rajul ha ing sarokoh lha kuwi sing berhak ya wong sing duweni barang kuwi mau meh dikapake sumangkata nulis bidzalika kelawan mengkonolah ayyuma rajul sapa Marwan ilaya maring ingsun fakatab nulis ingsun ila Marwana maring Marwan anan nabi yasru nabi sallallahu alaihi wasallam ya ini kok mun ngantuk iki lho iku qadha mutusi sapa nabi bi annahu setuhune kelakuan iku idza kana ing dalem nalikane ana sapa alladzi wong ibta'a kang tuku sapa alladzi ha ing silah minal ladzi saking wong saraka kang nyolong sapa alladzi ha ing silah iku wau ghairu muttahamin kang tanpa dicipta Allah utawa disangka Allah yukhayyara mongko dikon milih sapa sayyiduha wong kang duweni silah iku wau fa insa'an lamun karep sapa sayyiduha akhoda mongko njupuk sapa sayyiduha allazi ing wong surika kang dicolong sapa allazi minhu saking allazi sing saraka iku wau bisa maniha kelawan regane silah misalkan ana wong adol montor ndelelah montore digelapke kancane bar kuwi sing gelapke adol montore sing digelapke niku wau ndelelah sing duwe montor iki mau apa weruh montore ternyata digelapke karo kancane nak karep ya kuwi kon bayar ning ndekne wong kuwi barange hasil apa hasil curian fa in sa'a akhadalladzi surika minhu bizamaniha ya kuwi bayar aku lho aku wis bayar kok karo kae kok lho kuwi wonge kuwi nggelapke montorku wong-wonge apa nyolong iki barangku kowe kudu mbayare ning aku iku sewalike wa insa'alan lamun karep sapa allazi sapa sayyidu wong sing duweni iku wau ittaba'a mongko ngoyak utawa goleki sapa allazi sarakahu ing wong kang nyolong silah utawa kang nyolong iku wau allazi mau nah ora ya ayo goleki bareng-bareng wae mau sing nyolong sapa ayo goleki bareng sumakadha nuli mutusi bidzalika kelawan mengkono lah insa'a akhadalladzi surika minhu sapa Abu Bakar wa Umar lan Umar wa Utsman lan Utsman fa ba'asa nuli ngutus sapa Marwan bi kitabi kelawan catatan ingsun ila Muawiyah tamaring Muawiyah wa katabalan kirim surat utawa nulis sapa Muawiyah ila Marwana maring Marwan innaka satune sira iku lasta ora ana sapa sira anta ya sira wala usaidun lan ora usaid iku takdiyani mutusi karone dilokke karo Marwan ora berhak mutusi karo usaid alaya ing atase ingsun walakin ni tetapi ingsun iku akdi mutusi ingsun fima ing dalem perkara wuli tukang di kuasani utawa diwene kekuasaan ingsun alaikum ing atase sira loro fa anfidh mongkong klolosno sapa sira lima maring perkara amar tukang perintah ingsun ka ing sira bihi kelawan ma fa anfidh lima amar tuka bihi maknane wis kowe menuta wae apa sing takon fa ba'atsa nuli ngutus sapa Marwan bi kitab Muawiyah kelawan surate Muawiyah ngirim surat ning Muawiyah fakul nuli ngucap ingsun la akdi ora mutusi ingsun bihi kelawan ma utawa kitab Muawiyah iku wau ma ing perkara wulitu ing dalem selagine diwenehi kekuasaan ingsun bima kelawan perkara
Kala kang ngucap sapa Muawiyah tu Muawiyah, hadasana sapa Muhammad bin Dawud, kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Amr bin Aunin, kala ngucap sapa Amr, hadasana sapa Husaimun an Musa bin Sa'ibi, an Qatadah, anil Hasani an Samurata, kala ngucap sapa Samurah, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ar-rajulu tawi wong lanang iku ahakku luweh berhak bi'aini malihi kelawan wujud bondone rajul ira wajada ing dalem nalikane nemu sapa rajul hu ing mal. Wong sing duweni barang itu lebih apa berhak ketika barangnya ilang kuwi mau kok terus barangnya apa ditemu. Kuwi ndek nenek sing duweni kuwi sing luwih berhak. Wayat baulan ngetotake sapa rajul albaia ing wong kang adol man ing wong baa kang adol sapa bae hu ing man hu ing mal iku wau ya nek ora ya digoleki wae. Lah sing nyolong sapa ya goleki wae utawa diusut kan bisa we tuku barang wis saka ndi lah kan digoleki. Wayat baul bae man baahu digoleki. Jadi sing berhak kuwi wong sing apa duwe. Ambarona sapa Qutaibah bin Sa'idin, kula ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Hundarun an Syu'bata an Qatadah anil Hasani an Samurata apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ayyuma imra'atin utawi endi-endine wong wedok iku zawajang rabeake ha ing imro'ah sapa waliyani wali loro dalam arti wong tuane. Fahiya mongko utawi imro'ah iku lil awali dadi bojo min huma saking zaujain. Wa man utawi sapa wonge iku ba'a dol sapa man bean ing dagangan min rajulaini saking wong lanang loro. Fahuwa mongko utawi rajulen iku lil awal fahuwa mongko utawi bai'an iku wau iku lil awali kedue wong kang pertama minhuma saking rajulen. Misalkan kowe adol barang sing pertama wis dil-dilan ya kuwi sing berhak. Al istiqradu iku amrih utang. Hadasana sapa Amr bin Aliyin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Abdurrahmani an Sufyana an Ismail ibni Ibrahimah ibni Abdillah ibni Abi Rabi'ata an abihi saking bapake Abi Rabi'ah an jadihi saking bahe Rabi'ah kala ngucap sapa jadihi istaqrado amrih utang mini saking ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho Nabi niku ya hidupe kaya kula njenengan sedaya ya utang beran. Dadi kula njenengan sedaya aja nganti anti karo sing jenenge napa utang. Ya utang ra apa-apa ning kudu duwe niatnya rutang. Mergo adainu barokah utang wi barokah nalikane awake dhewe duwe niat nyarutang. Ning kok niat utang saka awal niat utang gawe ngemplang alah mbek dulure dhewe ora usah bayar wae. Wong dulurku ya sugih ra karuan, bondone sak ambrah-ambrah ya ndelalah. Wong sing utang kuwi mau malah gurukan utang. Kuwi wis ditentokne dening Gusti Allah. Nabi ndawake lewat hadis qudsi ngoten niku. Wong utang duwe niat nyarutang ya ndelalah digampangke Gusti Allah. Bondone saya akeh. Ning sewalike wong niat utang ning ket awal duwe niat pengen ngemplang ki apa ora gelemnya rutang. Ndelalah ya dikemplang karo Gusti Allah ndek nenek gurukan utang. Ndelalah ndek nenek gurukan utang. Arba'ina ing 40 apane alafane wune fajaan uli teka hu ing nabi apa malun bondo padafaan uli ngowehake sapa nabi hu ing mal ilaya maring ingsun. Akhire dilunasi utangi. Wangkala lan dawuh sapa Nabi barokallah hulaka fi ahlika wa malika barokah muga-muga barokahi sapa Allah Gusti Allah laka maring sira fi ahlika ing dalem keluarga sira wa malika lan bondo sira. Innama jaya usalafi anapun utawi piwalese utang utawa nyileh iku alhamdu pujian wal ada ulan nyarutang. Kudune balesane gawe wong sing ngutangi
kuwi entuk sarutang karo entuk apa donga didongaake mergo tok utangi Kang aku ki malah beres urusane sing sakjane anakku meh mertamba ora iso mergo tok utangi malah iso mertamba ya muga-muga ya Kang ya rezekimu saya lancar keluargamu saya manfaat barokah saya ngrembaka rezekine lah ngono kuwi dicontoh nabi ngono kuwi aja malah wagu nak nembung utang ngrembek-ngrembek wayah nyarutang ilang ora redi ning endi wujude kuwi ora sunah nabi ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahlilu iku berat-beratake fiddaini ing dalam urusan utang. Aja seneng ngebot-ngebotke wong dalam babakan utang. Ya wong ngel-ngel wong ya engko genten dingel-ngel karo Gusti Allah mengke. Wong Gusti Allah perintah yassiru wala tu'assiru. Abarona sapa Ali bin Hujrin an Ismailah. Qala ngucap sapa Ismail hadasana sapa La'u an Abi Katsirin. Maula Muhammad bin Jahsin ya budak paberdekane Muhammad bin Jahas an Muhammad bin Jahsin. Qala ngucap sapa Muhammad kunaona sapa kita iku julusan wong kang lungguh inda Rasulillah ing dalem sandinge Rasul sallallahu alaihi wasallam. Farafa'an uling ngangkat sapa nabi roksahu ing mustakane rabi. Lha nek nabi ya mustaka. Nek kaya awake dhewe ya apa sirah. Nek wong sing welek ya apa ndas. Ya ana bahasane dhewe-dhewe to. Ila sama imaring langit. Suma wadu'an ulin nyelehake sapa nabi. Rahatahu ing epek-epeke nabi. Ala jab hatihi ing atase bathuke nabi. Sumangkala nuli dawuh sapa nabi subhanallah ing lafal subhanallah. Subhanallahi lawan maha sucine Allah. Madza utawi apa iku nuzila diturunake. Madza utawi apa iku nuzila diturunake minat tasdidi sebabe banget abote. Fasakatna nuli meneng sapa kita. Wa fazina lan kodeng sapa kita kodeng ki bingung saking bingunge. Falam makanan uling dalam semangsane ana apa minal hodi saking dina sesuk saal tumangka takon sapa ingsun hu ing nabi. Ketika kuwi nabi hidup-hidup ki ngangkat sirahe ngeten niki terus astane ki mbek demek bathuke ngeten iki. Karo muni madza nuzila minnat tasdidi. Nganti sahabat iki meneng ora ana sing wani takon mbek dogumun iki napa nabi kok ngeten iki. Ora wani takon, takone sesuk wis. Akhire hari esoke ditakoni. Ya Rasulullah do Gusti Rasul. Maiku apa hada tasdidu tawi iki lah perkara sing berat. Lho nabi perkara sing berat sing temurun niku apa sing wingi jenengan dawuhake iki apa maknane? Alladzi nuzila kang diturunake apa tasdid. Faqala nuli dawuh sapa nabi. Walladzi demi zat nafsi kang utawi jiwa ingsun iku biyadihi ing dalem kekuasaane alladzi. Lau anna rajulan lamun sedune wong lanang iku kutila dipateni sapa rajul fisabilillah ing dalem merjuangake agamane Allah. Summa uhya nuli diurepake sapa rajul, summa kutila nuli dipateni sapa rajul, summa uhyi nuli diurepake sapa rajul, summa kutila nuli dipateni sapa rajul. Walaupun ana wong lanang sing merjuangake agamane Gusti Allah, meh jihad meh tolabul ilmi sak pinunggal-pinunggale walaupun wong jihad itu kan semangatnya menggebu-gebu walaupun kok dipateni diuripke neh isih gelem. Summa uhyi summa kutilah summa uhyi summa kutilah wa alaihi lan iku wajib ing atase rajul dainun utawi utang madakhala mongko ora bakal mlebu sapa rajul aljannata ing swarga walaupun dekne matine iku mati apa syahid. Nak matine isih nggawa utang kuwi ora bakal iso mlebu swarga.
ana ketentuane hatta yugdo sehingga wis disarutang anhu saking rajul apa dainuhu utange rajul. Walaupun matine mati napa syahid. Padahal kula jenengan sedaya ngerti bahwasane mati syahid jaminane niku apa surga. Ning gawene wong sing mati syahid niki wau kok iso duwe tanggungan utang ora bakal iso mlebu surga nganti utange kuwi mau dilunasi. Iki sing kudu digarisbawahi. Sing kudu penting kula jenengan sedaya cekeli. Lau anna rajulan kutila fisabilillah summa uhyi summa kutila summa uhyi summa kutila wa alaihi dainun ma dakhalal jannah hatta yuqda anhu dainuhu. Makane nalikane ana wong mati, wong tilar donya ning sekitar awake dhewe mesti ana sing sahibul musibah utawa nyampekake kuwi mau mbok menawi si mayit niki gadah hutang mbah kathah mbah sekedhik tolong diikhlaske. Kenapa wong sing isih duwe utang kuwi nalikane mati kuwi dadi ganjelan nalikane sowan ning ngarsane Gusti Allah. Ya sing pas ya mbah kathah mbah sekedhik tolong diikhlaske. Aja lucu. Tolong nak sithik diikhlaske, nak kathah nak dereng ikhlas ngubungi keluarga. Lho akeh sithik iku beda-beda. Akeh sithik iku beda-beda. 50.000 gawene wong sugih kuwi akeh apa sithik? Sithik kuwi ibarate kok nyisi umbel. Ning 50.000 utawa 100.000 iki gawe wong kuli bangunan kuwi akeh napa sithik? Wakeh gawe wong sing matun utawa apa kerjane ning sawah utawa nitiki watu 100.000 50.000 ki akeh apa sithik? Akeh. Wis direwangi kerja sedina kok untuk bayaran 100.000 lah kok kon ngikhlaske. Jadi banyak sedikit iku berbeda-beda. Aja terus lucu nak sekedhik tolong diikhlaske, nak kathah tolong menghubungi keluarga. Ya sing pas ya kudune mbah kathah mbah sekedhik tolong diikhlaske. Dene urung ikhlas ya menghubungi keluarga. Kenapa ora dadi alangane si mayit iki wau nalikane sowan ning ngarsane Gusti Allah. Iki lho sing kudu digarisbawahi. Wa alaihi dainun ma dakhalal jannah hatta yubdo anhu dainuhu. Nganti utange disarutang. Walaupun iku matine mati napa syahid. Padahal Nabi pun ndawake wis janjike Gusti Allah nggih pun janjike wong sing mati syahid kuwi jaminane langsung apa surga. Walaupun surga ning nak isih duwe utang ora bakal iso mlebu surga nganti utange dilunasi. Makane kula njenengan sedaya aja sembrono karo sing jenenge napa utang. Nak duwe utang sing setiti, gen setiti pripun ditulis dicatat. Mergo menungso wi gampang laline. Nak utang ki mbek sing akeh sisan gen iling. Utang kok 5.000, 10.000, gampang laline. Utang sing akeh gen kelingan. Ning kudu duwe niat gawe apa rutang. Abarana sapa Mahmud bin Ghailan kala ngucap sapa Mahmud hadatsana sapa Abdur Razzaq kala ngucap sapa Abdur Razzaq hadatsana sapa Ats-Tsauri an abihi saking bapak Tsauri an Sa'bi an Sa'ana an Samurata kala ngucap sapa Samurah kuna ana sapa kita iku man nabi ing dalem sartane Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janayatin ing dalem sartane jenazah ya mayit. Faqala nuli dawuh sapa Nabi, aha hunanata iku ing dalem kene-kene panggonan min bani fulan saking bani fulan. Ahadun utawi wong siji, salasan kelawan telu ambalan. Aha huna min bani fulanin ahadun. Didhawuhke Nabi nganti ping 3. Faqoma nuli ngadeg sapa rajulun wong lanang. Faqala nuli dawuh lahu maring rajul sapa annabiyun nabi sallallahu alaihi wasallam. Mau tawi apa iku manaan nyegah apa mah ka ing sira fil marataini ing dalem ambalane rong perintah al ulayaini kang kawitan karone. Lah Nabi kan mau ndawuhake nganti ngene iki, aha guna min bani fulan ahadun nganti ping 3. Langsung ana sing ngadeg gek Nabi pun ngomong ping 3 langsung didukani. Lah kowe napa kok gek semaur gek iki? Ngopo ora ket pertama mau utawa sing ke loro? Allah takuna yen toh ora ana sapa sira iku ahab ta
seneng sapa sira ni ing ingsun. Apa kowe ora seneng wisan mbek aku? Ama saking perkara ini sedune ingsun iku lam anuwih iku lam unawih ora bengok-bengok ingsun bika kelawan sira. Apa terus aku ora nyebut jenengmu kowe ora do ngadeg. Nabi ngarik ngoten niku. Lam unawih bika. Lha kan Nabi dawuhe ma manaaka. Ha huna min bani fulanin ahadun. Iki ana apa ora sing bertanggung jawab karo mayite iki? Kok kudu nyebut apa jeneng. Illa bi khairin kejaba sebab perkara sing apik. Inna fulanan sedune fulan lira julin keduwe wong lanang minhum saking kaum iku mata mati sapa fulan. Iku mak ora iku. Iku mata mati sapa fulan maksuron dadi hal. Maksuron hale di penjara. Di penjara ki dalam arti yo dilebokno ning neraka. Bidainihi sebab utange fulan. Iki didhawuhke dening Nabi pengen ngomong, "Kuwi sapa iki? Keluargane jenazah iki sapa? Jenazah iki mlebu apa ning neraka. Mergo apa? Maksuron bidai nihi mlebu neraka sebab apa? Utange. Makane aja sembrono karo sing jenenge napa utang." Istirahat riyen.